panggul munggu ngayuda wapak bawat nyobentar bawat nyobentar kebabak nyomunggu ngaloko Darantarja iya Bagong nggih ajeng napa goleki Petruk oh Petruk ngayal kok Kandang Truk sing goleki iki kowe wis tau mangan watu urung kowe tak kandhani ya goleki aku kowe omong nek ora ana engko ngapusi edo-edo men ora ana kuwi tak kon nandingi Darantarja lho goblok kowe wah gatra aku nang nganggo ngetak anarkis kowe kowe goblok kebangetan kok asem piye Petruk ora ana kowe budheke Antarja aku krungu oleh purarasanan asem Truk krungu wah menawa udu adiku wis tak tekak modar kowe krungu kowe muni nek kae mau ki apa alasan lho Bang wah jan kowe iki ora ana wong ngomongan apa-apa niku ora usah goro kowe omongan karo Petruk heeh anu ya Petruk nanti teng mriko kersane arep tak pateni jane iki iya Truk meng arep dipateni sedela jare tak tinggal Melayu Bali lho tak tinggal Melayu aja Truk aja kan kita bareng ta tuh tak bareng lagi besok kowe ngebis ora bareng aku kerjem kowe Petruk mboten nanten Bagong aku wegah guyon aku gak sembrono kersane Petruk kok wenehke aku apa ora nek ora kowe tak pateni Petruk tak pateni nek diwenehke kowe slamet tegese Petruk tak gawa bakal tak lebake pakunjaran nek ora dhewe pakunjaran gedene Petruk tak pateni Katri gumulung mangrempaing wadya haji kowe iki ngopo kowe Arsula biasane iki nek nesu rak wayange Tresula ta iki ora laras sing genter goblok nalake sing genter menggolek ramban wae bendina wis menengan isih tok salahke Antarja apa kowe iki satriya iya Petruk iki kakangku Petruk lara tak tileki tak keroki men supaya Petruk iki mari men wis terus sehat kok mati tok ame-ame kok iki ndek pikiran ora Jo kok Jo piye lha kok jenengmu sapa Antarja dundang Jo kok ora gelem pengundang Antar ki murup apa kowe iya wis sak karepmu sak karepku musuh dadak aturan piye mikir Jo upama kowe duwe kakang utawa kowe duwe sedulur nek sedulurmu kakangmu apa adimu arep tak pateni perasaanmu piye sebagai manusia lho perasaanmu piye aku tak takon ya wong sulan jare wong pendidikan kerembak-kerembik wong sulan kowe Petruk sapa wae sing jawel karo Petruk ware wantas marang tak putung legane atiku rawe ben sakarepe cangkemmu wiladala apa Bagong nek ngene iki wis ora kena dikandhani tandane aja kok wujuding menungsa lumrah dewa medhun wae waton rada lho trada aku wani lah iya wong cilik ha iya wong adipati ya wedi aku muni ya kowe muni ya
Lho man gayang to man. Pikiran iki man nek ngene iki perlu tak pikirke. Yen ngono kowe wani haraku apamu sing tak wedeni iblis lanat ora minggat karo aku kendarat dintangane unta sik antar sik wis tegal tenan arep ngajar aku aku abdimu lho Jo aku abdimu kowe tak momong pirang-pirang taun lah kok kowe arep mentolo karo aku terus kowe arep pamer apa pamer upas sing le menehi karo eyangmu kuwi ya upas wrayang to jenenge ha apal aku tamake kulite menungsa kulite iso nglothok mati dhewe mati garing ning kowe ngikir Jo aku anak sapa aku anake sapa Semar ki Sang Hyang es dengdeng Ismaya lali ya Sang Hyang Ismaya ngono Ismaya ki sapa Ismaya kuwi kakangne Bathara Guru ngono dadi bapak kae kakangne Bathara Guru dewaning para dewa. Asline bapak iki wong digdaya, wong pinter, wong sekti kalintang jayaning perang. Ming bapak kuwi mah umo. Dadi ketok kaya wong ora duwe kekuatan. Ora mergo piye-piye ning mergo mah umo. Anak-anake Semar ki dinahi jaya kawijayan atos sing balung kuleting kulit. Ming aku Petruk Gareng ki ra tau umo. Ora tau pamer. Ora kaya satya-satya kang ngene pecah dadamu, tunggang tak tutung ora ngono. Hah? Mergo aku gandrung katentreman ning nek kowe nantang karo Bagong, kowe pengen weruh kantiasaning Bagong, hari ini kamu akan melihat. Hari ini kamu akan tahu bagaimana apa yang perlu dicatat. Harus membeli sabun. Nek ora tak bandem cilaka cange. Larung ora. Ngono aja dadi kowe aja wantoni iso ngucap. Arep weruh kowe, arep weruh. Kowe nyembur Bagong ora apa-apa ning kowe tak idoni kanggo kekuataning bapakku. Ora kena penyakit gadas kurap gatal jamur aja tutang Bagong kowe kene. Bapak iki aku ki meng tawa obat kok mlayu. Aku yang gumun itu. Aku ra yo bangane ora Bagong suwe ra tawa obat. Heeh. Nek malam Jumat Kliwon ning Parangkusuma, ha iya. Gelar karpet kae monggo-monggo. Dipun buktekaken menawi panjenengan boten mantun mangke arta wangsul saking 10.000 dados kalih 10.000. Menika saged mantunaken gatal jamur kadas kurang panulan sawiturutipun koreng-koreng wonten ing kaki. Aku iki ketontol aku omong. Saking entek kata-kataku aku mung waton omong metune kuwi. Lah kok Antarja mlayu. Nek ndi wonge? Ngeleng iki. Oh. Tak uyuane ya. Aja. Engko nek jedul kaya gangsir wae jedul ora. Antarja ki satriya ya mung wadake gangsir ora. Ngono cuma klupuk-klupuk. Mumpung iki pesing banget kok wis men aja to. Apa wae? Oh, dengkulmu kuwi. Aku ngopo? Kowe tak uyuhi. Lho. Klupukku apa ya, Bang, kok kowe iki? Aku lagi pengen uyuhi. Kok kepengin ora. Wah, jan wis 3 entek. Ayo nyambut gawe iki ngene iki. Ha iya. Ora ngrekoso tur gayeng. Heeh. Ora nggo perang-perang, ora nggo perang banget. Iki akeh sing meri lho truk ngene iki. Nek dadi tonton kanca-kanca dalange ngono kok gayeng. Ngono kuwi. Karo lunga. Ha iya. Ngono kuwi ya kabisane dhewe-dhewe kok ya. Ha iya.